Kadang-kadang kula nangis dewekan, yen wis mikiri nasibe badan. Sekian sampeyan keweruan Mamayagung, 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 yen kula iki Mamayagung cuma istri simpenan. Patang tahun jodoh karo sampeyan Bapak dirasikan sampe kian wis duwe keturunan. Dudu mengkenen carane wong wayuan, Mime Windy Mama Windy ora adil ning waktu lan giliran Mama Windy. Yen awan kula ngadang-ngadang, yen bengi kula nganti-anti ayai kena, ayai kena, ayai kena. Apa sih pengen ketemu ayai kena anak sampean wis bisa mesen kemuyu. Kula remaning kenyataan mimerolis, mimerolis, mimerolis. Bokat wis takdirin wayuan ayai denok nasibing dadi istri enom. Awan bengi mimerolis mung bisa nangis ketemu. Patang tahun jodoh karo sampeyan sampe kian wis duwe keturunan. Mime Windy dudu mengkenen sarane wong wayuan. Mime Windy, Mime Windy ora adil ning waktu lagi nok idung nok dinawati tangan indah masih kelingan. Janjine pasti kula karo sampean nok indun. Sampai kapan Ak Ramanto masih kebayang madu janji ning tedan biru losara. Ngapa sekian langkah kabare nok indun, nok indun sun arep nyusul nok indun. Anak lakine nok indun kayang kene wong temen kelingan bae. Angel pisang mata digawang turune tenda biru mimerolis jadi kenangan. Mimerolis, mimerolis waktu pulang damanan karo sampean. Tenda biru losan sing dadi saksi selawase kula ora bakalan
sekian langkah kabar Mimi Winti Mama Winti antara bini kayang kenen wong demen kelingan bae angel pisan mata digawa turune tenda biru sarang sing jadi kenangan Mimi Kolis waktu karo sampeyan tenda biru sarang sing dadi saksi Mimi Kolis dewe Mimi rolis nang apa sekian Mimi rolis langkah kabar Mimi rolis sun arep nyusul Mimi rolis antara bini kayang kenen teman dengan baik angel pisan mata digawa turune tenda biru lo sarang Aye Dante tenda biru lo sarang sing dadi saksi lawas ora bakalan calon majikan nang apa sekian langkah kabare calon majikan sun arep nyusul kisih marake wong demen kelingan bae calon majikan